Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala an-nasa syu'uban bil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu al-khaliqul insan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wasdiqul lisan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyyi akhir zaman wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum min ummatihi khairil umam. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas taqullah Fadarul ikram Walladhi yu'addi ila ghadabil hadithil jabbar. Wallahu ta'ala a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala tazakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Saudara kaum muslimin rahimahullah, saderipun berkah kawiti mampulan bunyi kita matur bersyukur wonten ngasan Allah Subhanahu ingkang sampun paring rahmat barokah hidayah dhumateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged nyinaken mangke dawuhipun Allah Subhanahu. Injil menika salat berjamaah wonten musholla menika. Mugi-mugi amal ibadah kita dipun tampi wonten ngasan Allah Subhanahu. Mugi dipun tresna dengan mugi dipun dening Allah Subhanahu. Salawat salam kunjung dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu ingkang tansah kita tengah-tengah syafaatipun wonten dunya lan wonten ing akhirat. Sallallahu alaihi Muhammad. Saudara kaum muslimin rahimahullah. Mangkuli malih monggo kita sami kersa ampun didaya dereki dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu. Pasawangkulipun monggo tansah nepi menapa ingkang dados awisanipun kanthi tulus ikhlas nyadong rahmat saha-sahanipun Allah Subhanahu. Ampun ngantos sami rumas adapi badanipun bersih suci utawi paling resik piyambak menapa dene nganggep kina lan asor dumateng jasanes. Jalaran nama Allah piyambak ingkang langkung mangertosi sinten kawulanipun ingkang langkung sae lan ingkang langkung taat semanten pangasanipun Allah Subhanahu. Sebab sampun kawaos wonten ing Al-Quran Allah dawuh ingkang sampun kawaos wonten ing ngajeng Khutbah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ingkang antasipun aja nganggep suci bersih marang pribadi sira kabeh. Awit Allah luwih pirsa marang sapa kang padha luwih takwa marang Allah. Hadis utawi surat Al-Quran An-Nur ayat 13 kali. Para saudara kaum muslimin rahimahullah. Ing salebetipun kita disambut raya ing alam dunya, kita tentu perlu hasil anggayuh kesentosan, kemakmuran, serta ketentreman lahir dan batin. Saking punika kita sedaya sampun tuntut supados guyub lan rukun, saling matur pangertosan, serta saling ngajeni dumateng sesami sarana tulus ikhlas. Para saudara kaum muslimin rahimahullah. Kesanipun semangat gotong royong ingkang dipun jiwai ras kekeluargaan boten gagal bibak.
sahabat gampil ukur-ukuran. Bila kita kedah awas atas bodoh dan gejala penyakit alabur. Dengan sampun awrat ngendika dipun atas kemauan atas tasih suatu kepiranganipun dhewe pangandikan kaliyan daksanes. Tegesipun inggih punika Bakarul hati bangtun nasi atinipun nolak keresan nerangake lan inna wong liyan. Para sedherek kaum muslimin rahimakumullah. Monggo kita ingat tuwin angan-angan kados pundi kesombonganipun iblis. Anggenipun nolak keresan saking kesanipun Allah SWT. Iblis mancing nerangake Nabi Adam alaihissalam sarana menjelaskan kesayanganipun lan kehebatanipun. Panci iblis punika makhluk kita saking watu utawi saking geni. Dene Adam inggih punika makhluk kita saking dut utawi tanah liat. Bila nalika iblis dipun perintah supados hormat dumateng Adam alaihissalam, iblis nolak entah saking nasaripun Allah SWT. Allah dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala anna khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Artosipun batune iblis. Kula langkung sae tinimbang Anda. Sampeyan nyitaken kawula saking watu dene Adam sampeyan nyitaken saking ndut utawi tanah liat. Surat Al-Qur'an Al-A'raf ayat 13. Pasedherek kaum muslimin rahimakumullah. Makatan sifat sombong dan sifat aniaya ingkang dipun panggelaken dening iblis nang Allah. Pasedherek kaum muslimin rahimakumullah. Mila berangkat saking sifat sombong dan sifat takabur iblis lajeng saged giring sarta jumuhaken dumateng kita kekafiran. BAGIAN-BAGIAN. Allah dawuh wonten ing surat Al-Baqarah ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aba takbara wa kana minal kafirin. Ingkang atasipun iblis bakat lan sombong lan iblis tetep kelebu golongan wong kang padha kafir. Para sedherek kaum muslimin rahimakumullah. Makaten sedherepipun bisa Nabi Kutubanipun penyakit takabur ingkang cetha pratela dipun sutradarani dening iblis. Mila boten aneh menawi mangku dampak negatif ing antawisipun setunggal damel dula samanahipun kang sanes utawi damel dula manahipun liyan. Ingkang kalih punika utus tali asuh utawi utus tali persaudaraan. Ingkang ketiga punika migulaken ukur-ukuran. Para sedherek kaum muslimin rahimakumullah. Kita ikut dari Nabiullah Muhammad SAW layak hulul dan kata makan ahli berbihi misqalu daratin minal kibri. Ingkang atasipun ora bisa mlebu swarga wong kang ing sadurunge atine para penyakit gede senajan sak bobote semua dosa. Hadis riwayat Muslim. Para sedherek kaum muslimin rahimakumullah. Bila mangga kita tansah berusaha nepi penyakit takabur utawi sifat sombong. Jalaran sebab takabur punika kanthi mangsulaken
dipun benci dening Allah SWT. Menawi wonten ingkang dipun berbati saged nandhalari repotipun mlebet dumateng dhateng sampun Allah SWT utawi kebejan. Sebab kita nyebut dipun Allah SWT tilkaddarul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwwan fil ardi wala fasada wa aqibatul lil muttaqin. Ingkang tersebut kampung akhirat utawa surga itu langsung langsung tawisake karena kedua wong kang ora padha kumaluhur utawa sapa ana ing bumi lan ana ing akhirat utawa kang ana bumi sing sarana langsung kuwi ora arep gawe karusakan sarana maksiat dene panggonane kang pesri iku kadue wong kang padha takwa nasib Allah SWT. Konsideran kaum muslimin rahimahullah. Mereka ingkang saged tabruk ketua menika seperti babatan takabur sombong. Ing adu kalam mugi-mugi kita sami tansah pikantuk taufik hidayah saking Allah SWT sehingga sarana makanan kita selamat saking penyakit takabur. Busana ing kedue kita pikantuk kabejan nanti dan berbuat Allah SWT. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islamiha wa qur rabbi fil barakatin. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal intisami bi qadril matin. Asyhadu an la ilaha illallah wa nahdu wa nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'utsu rahmatan lil alamin. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amri bada'i bihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi musabbiqati li qudsihi. Faqala ta'ala bi kitabil karim inna wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lana rabbana wa lana rahmatna wa bayyana wa lana muslimina wa mu'minina wa mu'minat dan wa tu'minina wa mu'minina ala rabbika ta'ala rabbika la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma rabbi wa rabbi Allahumma yassalamu bika ya qalbi musa'ibati bika damai. Allahumma yassalamu dari sebab dan
Allahumma bika al-ardi bika al-jawza Allahumma inna bika syukrika wa bika Allahumma inna as'aluka al-qawla Allahumma inna as'aluka al-qawla Allahumma as'aluka al-qawla ونعوذ بك من شر الأولاد اللهم اجعلنا النار اللهم اجعلنا النار اللهم اجعلنا النار اللهم انا نعوذ بك من الغفران اللهم لا نعوذ بك من الغفران اللهم لا حق رسول الله ولا لا اله الا الله اللهم انا أبدنا الزكاة والشعب والسوء والسلامة فشهد الله ربك لنا هذا من جاء وفي المسلمين عودا على الشهدين رب سبحانه وتعالى والدعاء ربنا بيدي ولله والإنسان ربنا لنا تدسين من بما طلعنا من التعقيد مع رب الصالحين رب الصالحين ربنا لنا أنفسنا فلا تغفر ربنا نزلنا فإن علينا ورحمنا من الرحمة dan